Gue sarang-sarang gitu. Wow, si Iran ingang sambun tiba ke agen, mugi-mugi niki saged tetus nambah keimanan kita tengar sanipun Gusti Allah untuk mencapai ridhonipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabban Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a shani wa daraji, anfatan ya jiratal alami. Mula atine
sedulur cok lale ake wajib ngaji sapranatane gungan dalake iman tauhid aku sesamu mulia matine sesamu mulia hatine kang aran soleh bagus atine kerono mapa sari ilmu ne laku tarekat lan makrifati uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'ah syahi wa فتن يا جيرة العالمين يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم القرآن قديم وهي من اليوم tanpa ditulis iso diwaca iku wajangan guru was kita ditancepake ing jero dada ditancepake ing jero dada kirane mraso ing badan kapeceroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan iman kelawan Allah kang maha suci kuturang kulan rinolan wangi ditirakati tiria wali zikir dan solo jangan dilali zikir dan solo jangan dilali uripe ayam rumangsa aman dunungi rasa tandanya sabar narimo najan pas pasan kabeh dinantir saking pangeran kabeh dinantir saking pangeran kelawan konco dulur lan tonggo padha rukun aja teng sia iku sunane rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi
ngelakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor kotobo hire ananging mulio makom derajate ananging mulio makom derajate lamun palastro ing pungkasane ora kesasar roh langsung mani hingga dang Allah swarga manggoni utuh mayite utuh pulese utuh mayite utuh pulese Rasulullah salamun alaik ya Rafi asya'i wa daraji atfatan ya jiratan Oh, hai al-jodi wal-karami